Iki tidak semangat, Mie anaknya tak jaluk, kok enaknya. Jalan yang mana? Lagi nyapa ndok? Mie. Nangkis nih, jaluk. Ndok. Iki. Anu Dek kon ngijali ya Dek kon numbasne loro no. Wong gregene kok ya sikake trae kok. Ngelak ya ngelak. Wong disuguhi banyu sak menembane kok. Lah ning kene iki ya disuguhi banyu kok. Endi? Bocah cilik mie tak jumuk nesu kok. Ya iya jenenge mie tak jukuk kok iso nyamike sitok dhewe joinan kowe kono. Iki nyapa to nduk iki tak jeluk nesu ki. Iki mie mu dhewe. Lah iki tak jeluk mesti sing mie bapakmu nesu. Maksude mie sing digawa ki loro. Kuwi adah kuwi karo iki. Kok kaya ngono. Mas Jessica ganteng ora? Moh malah nyawri Gus. Cah cilik saiki kena virus. Lah tak tekoni Mas Jessica ganteng ora? Nyauri, kamu ireng. Kamu yang sangat ireng. Aku biyo. Bocah iki bener lho. Ra kowe iki ireng. Rada kedop ya ngono iki. Putih umur 3 sasi Pak sih. Kowe iki aja kaya ngono. Rene aja ngadoh. Ora sang gawe mic iki tok ah. Iki awake dhewe medeni lho. Tanggapan malam ini medeni. Biasanya sing delok masyarakat awam, wong tani, wong pawon, tukang mesin cuci, tukang menek pelem dan lain-lain, pegawai-pegawai negeri. Iki sing delok wong reokan. Boh. Wadiau Gus. Wedi lek kleru. Tepuk tangan. Alhamdulillah ya. Wah, penontonnya Sumaroto ki luar biasa. Muga-muga sing rawuh nang kene iki didongakne ya, Yas. Muga-muga rezekine lancar. Muga-muga panjang umur. Mugi-mugi guyoh rukun. Wah, jan kaya ngono kuwi lho. Ngono kuwi. Lah ya ora sing nyawer. Si penting ki siji, Gus. Lek kuwi wis mendongakne ben dina. Awake dhewe sebagai seniman sing lahir 2026. Sing saiki awake dhewe iki penerus generasi sing kepira? Akeh piye to sing generasi teng taun iki. Kuwi ya ditungakne mugi-mugi awake dhewe kan cuma nerusne ya. Mugi-mugi sing rawuh ning mriki dalam acara haul Eyang Kasni Gunopati tansah pinaringan ning dhuwur panggenaken swargine Gusti Allah. Tepuk tangan. Sing rawuh ning kene dengan ikhlas lahir dan batin membantu acara malam ini didongakne bariki rezekine tambah lancar. Termasuk iso zakoh rek ora kur ditanggap tok ning yo nyenengno masyarakat. Iya, yo ngetokne dhuwit, yo awake dhewe nyenengne ikhlas lahir dan batin. Yo tepuk tangan. Matur suwun. Ning kene sesepuhe akeh. Alhamdulillah. Neng kene iki jan komplit ya. Sangka adoh teko, sangka cedhek teko. Dirawuhi sesepuh-sesepuh. Jan Mbah Pur, Pak Samsi, Mas Heru. Wes apa kae? Bos Baku Krendo CS. Takonya luwe kok. Untuk kuwi ya. Lha kok Baku iki Krendo yo bene iki. Ha iki wetok to. Harimau Hongkong. Macan nom ya iki macan tuwek. Well yo muga-muga sing rawuh ning kene iki bengi iki sore mau wis acara hajatan. Hajaran kirap wis kelaksanan. Bengi iki kanggo nyugone masyarakat Sumaroto karo seniman reog dirawuhi ora kur reog mur kene tok. Undangane Harimau Tenggara teko, Sera teko. Terus Sregol Wengker teko. Singon Danten Alek ya teko. Ya, terus sopo kabeh kabeh teko nyang kuyung iki. Dadi iki mau rekan kudu meriah. Lek ra ono bar jam 2 ra apa. Oke, yo Mas, lanjut.
Bener aku rada nembem lho ya. Yo ora tapi mau. Tenanan yo. Dua. Lah wong kok dolanan plak. Adene kene iki kok semangat lho. Ya. Oke. Ben. Yo. Melu no dos kalau. Oh, olah to. Wis sing roh sing gane ning pasar numpak untuk DP cilik. Yo, tabuane roh. Yo wis kuwi ndang tabuan. Sing numpak untuk DP cilik. Ono sisan ngono. Yo ning pasar roh. Anu sing dilancak. Cara. Oh. Ladak. Piye? Kuwi tak kon 2000. Angel. Gus, Pak Samsi. Pak Sedo. Wonge kaya wit ringin bae sangune yo akeh. Kuwi lho Gus. Kuwi kok aja kaya ngono. Alah. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita sambut penampilan. Ya. Ini kita tampilkan pemain spektakuler dengan pertunjukan kebun binatang zoo yang berawal dari Pak Agus Surabaya, dimeriahkan oleh Kedah Outlet. Renyah suaranya. Wes dang wes. Lah yo wes. Lah yo ngucapno nen-nenmu ki apa kanggo masyarakat kene. Ambekane mah mengis-mengis Gus. Senin Kamis. Ya wis tak ucapne lek. Oh ya diucapne ya marga masyarakat kene. Muga-muga masyarakat Sumoroto tambah pinaringan. Nah, kompak, betul. Desane tambah maju, masyarakatnya tambah kompak, ekonomi ini kerja tambah maju dan sukses. Lancar, amin. Amin ya rabbal alamin.
Tilang. Wong iki manut ukuran piro le? Delok le. Iki ning kene melu sapa sih? Oh, sepadha lho. Iki ora iso men ukuran cara iki. Lho, jenenge wong adil iki. Bu, mbok tambah no. Enggak tambah. Potonganmu gede ya ora. Lah lek cah sakmene iki roh masyarakat kene roh lek iki ibarat manuk gerkuku. Manuk berkuku. Ala ora rada gedhi kowe. Apa? Lekok kowe. Gerkuku. Lekok. Nek kowe manuk empet karo jero ibu. Kaji lho iki. Oh, gagak. Gedhi. Cilik. Kecomania. Ayo, singkat padat. Daya reok kathah. Betul. Sekitar 50 dadak marah. Oke.